ahli qolatu fakihin qola hitamu utawi penutupe ngombe arak miskun iku gondo wangine misik gondo wangine misik wa fi dzalika ing dalem rahi lan nokotan naim falyana nafas monggo becik agul-agulan sapa al mutanafisuna wong kang padha demen taat kabeh marang Allah wa mijaju tawi campurane arak iku mintas nimin saking sumber tasni ainan yaitu sumberan banyu yang selalu kang ngombe biha kelawan ain sapa al-muqarrabuna wong kang keparat Allah kabeh. Innal ladina sune wong akeh ajromu kang padha lacur sapa aladina kanu iku ana sapa aladina minal ladina saking wong akeh amanu kang padha iman sapa aladina iku ya aku padha guyu sapa wa idza maru lan tekan liwat sapa alladzina amanu bihim kelawan alladzina ajramu wa idza maru lan tekan liwat sapa alladzina amanu bihim kelawan alladzina ajramu ya tago mazuna iku padha kedep-kedep ngece sapa alladzina wa idza qala bulat kala padha bali sapa alladzina ajramu ila alihim marang adine alladzina ajramu ing lagu mongko padha bali sapa alladzina ajramu fakihina hale gawa kabeh yen wis rampung wujud nuli ana gondo wangine minyak misik nggih wingi pun critake omben-ombenane wong sing iman nggih niku duwe omben-ombenan arak ibon dari arak sing dinepno sing ditutup dan nalika akhir bar ngombe ora ana liya kejaba metu gondo wangi minyake ana apa arake wangi ana ing kahanan kang mengkono iku suwe wong Islam itu padha gula-gula nggih gula-gula soalnya kan ana swarga nek donya ora oleh gula-gula ngono ae kena nalika akhire nganggaki wong ngaco. Campurane arak iku saking banyu tasni yaiku banyu sumberan kang diombe dening wong sing ahli keparat marang Gusti Allah. Campurane iku banyu tasni niku banyu sing dadi ombe-ombenane para mukor. Wong-wong kang padha lacur yaiku wong kafir Mekah. Iku takwane padha guyu ngomong. Yen ana wong liwat ketemu wong kafir mau, wong kafir itu padha guyu. Yen padha bali marang keluargane padha gawok ngicing-ngicing marang wong mukmin. Ya sehingga lumrah yen nalika akhir jenengan ngaji ya Allah niku ngaji ae. Kira-kira ndak tahu toh awak dhewe iki nindakake kewajiban tentang apa yang dipun dawuhke kekasih Gusti Allah utusane Gusti Allah ya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat 6 iku ayat kita muhumisku wa fi dzalika falyatanafasil mutanafis. Tegese maksude sing tegese bisa padha balapan ngabekti. Dadi ngetokno nek nalika jenengan ngabekti toan maring Gusti Allah itu tidak ada beban yang berarti masya Allah wong padha awak dhewe kudu nindake ngetokke pangabektine awak dhewe tumrap Gusti Allah. Pas tapi cepet
Jadi kelawan nglakoni ngamal-ngamal kang saleh lan niat bersih saking pamrih perkara dunya. Perkara duniawi. Jadi usahane awak dhewe nalika ngamal iku ora terpancang karo saliyane Gusti Allah karo krana kepiye ngono. Ning melulu numrih ridane Gusti Allah. Ayat innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu aku niku karepe ngeten. Wong sing dolajo nalika turun iki ayat iku Abu Jahal terus wa al Walid bin al Mughirah al Asbi Wa'il lan kanca-kancane. Wong mukmin nalika turun iki ayat iku kaya Khabbab bin al Araf Suhaib lan kanca-kancane kang katon fikir banget. Jadi dituduhke bentuk wong sing dolajur iku dicontohke kados Abu Jahal, Walid bin Mughirah, As'al bin Wa'il. Dari konggri golongane wong sing iman panci wong sing di bawah garis kemiskinan. Kenyataane kaya Khabbab bin al-Arab niku nggih panci sahabat sing fakir. Tapi kefakirane uga ngalang-alangi uga dadi kendala nalika akhire ngabekti iman dhateng Kanjeng Nabi. Ana ing sisi kados katerangake ngeten. Besok yen wong kafir wis padha mlebu neraka. Nek wong kafir wis padha mlebu neraka disuwarake. Sira kabeh bisa padha metu. Lawange neraka dibuka. Lalu padha bapak mlayu arep padha metu. Lalu tentang ayat wa idzan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Nalika besok tengene akhirat nggih niku wong-wong kafir nggih didhawuhi dening Gusti Allah lewat para malaikat nggih kang supaya wong-wong kafir iku do dandang mlebu neraka krana lawang neraka dibukai wong kafir kemudian mlebu neraka krana neraka lawang dibuka. Nanging lawang malah do balapan mlayu arep padha metu. Nanging nalika wong-wong kan padha ningali saking swarga kelawan sarian ana ing ranjame. Bareng karo lawang kang dibuka mau nuli ditutup meneh. Wong-wong kan padha guyu. Iku sing dikatke ngece. Terus wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu 'alaihim hafidhin falyawmal ladzina amanu minal kuffari yadhhabun alam araiki yanzurun hal suwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Kala wa idza ra'aw lan tekaran rusul alladzina ajramu hum alladzina amanu. Qalu mongko padha ngucap sapa alladzina ajramu ngucap piye inna haula'i sunni alladzina amanu. Allah luna iku yekti padha sasar kabeh. Wa ma ursilu lan ora den diutus sapa alladzina ajramu alaihi ing atase alladzina amanu hafidina hale padha kerja. Fa yauma mu'idun iki dina alladzina amanu tawi wong kang padha iman. Sapa alladzina minal kufari saking pira-pira wong kafir ya akuna iku padha guyu-guyu sapa alladzina amanu. Allah ing atase pira-pira rancang pesarean yang guruna padha ningali sapa alladzina hal ana ta suwibatin wal siksa sapa al kufaru pira-pira wong kafir naik barang kang ana sapa kufar kuya panuna padha nglakoni sapa kufar
Yen wong kafir iku padha karo wong mukmin. Dhewe do ngucap wong mukmin iku wong kang sah. Kula niku lho kula iku riyen nalika akhire panci napa tutup pakaian niku kadang gampang papan nanti kadang ya bentutan. Lah pas bentutan niku ya diuneni wong. Oh, bentutan niku ndak beda lho. Sing aneh meneh, kula niku nate diuneni wong. Yo salat Jumat jungkir sarungan. Aku iki gak usah salat, aku wis ora dalan sing tumuju tepat nggone ngersane Gusti Allah. Niku padha karo kandhane wong kafir, nek wong mukmin do ngucap wong mukmin iku wong sing sah. Iku wong kafir ora ditutur wong mukmin. Nggih. Jadi rasa aman dengan nalika dengan gantungke mimpi dengan karo wong kafir iku sebuah kesamaan. Karena dawuh Gusti Allah nggih wong kafir iku diutus kanggo reksa jaga wong mukmin. Dadi anane dina iki dina kiamat. Wong mukmin kang padha guyu wong kafir. Nalika donya diguyu dicicik. Kenyataane nalika urip ning donya nggih wong mukmin iku akeh nggih sing urip di bawah standar. Di bawah garis kemiskinan sarwa kurang. Nggih. Ning wong kafir sarwa kaya kecukupan harta bendane. Kaya tapi ngene bentuk kefakirane awak dhewe. Sing diwenehi Gusti Allah tumrape awak dhewe nalika awak dhewe jek durung rido. Iki iso nampa akhire jek Rasulullah iku durung hasil muli manut wae ngabet. Jadi nalika akhir wong mukmin duweni kesempatan guyu-guyu wong kafir. Wekdal niku delok nggih wong mukmin sing mun berkesempatan tengene swarga bertahta bersinggasana ning gone ranjang nggih pesareane nggih apa disiksa gandeng karo apa perbuatane apa ora tetepe ya disiksa. Sapa iso ya wong kafir ora Jibril disiksa temenan kan ngoten. Nggih. Oh Mas aku jebule jenak aku kasane ngono yo sedhirit wae. Terus A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idzas samaa'u insyaqqat wa adzinat li rabbiha wa huqqat wa idzal ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adzinat li rabbiha wa huqqat. ola Suratul Insyiqaqi Makkiyatun. Suratul Insyiqaqi utawi iku surat Insyiqaq Makkiyatun ku bangsa Mekah wae utawi surat khamsun iku 5 wae surat 20 ayatan apane ayate. Dadi iki surat Al-Insyiqaq ayate ana 20 tur bangsa Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Ida sama umut kalane apa langit insyaqqat dadi bedah apa sama. Jadi ini kita tetap taksir bahas tentang dino kiamat. Gegawatan dino kiamat. Wa jilan lan tunduk apa sama rabbiha marang pengerane sama wa ukut lan tetepake apa tunduhe langit. Wa ida lan kalane apa bumi muda denodol apa al wa alqam lan calake apa al maing barang fiha kang tetep ing dalem artine memuntahkan segala sesuatu sing ana nek wa ta'ala lan dadi kontong apa al wa tinan lan tunduk apa al rabbiha marang pengerane al wa hukum lan tetepake apa tunduhe dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Besok langit itu mesti bedah. Langit itu bedah.
Iku langit mesti tunduk marang kirane bedhae niku krana nyendikane napa ingkang dipun dawuhke Gusti Allah. Lan tunduk iki wis dadi ketepane Allah, langit ora bakal bisa bakal. Semono uga besok bumi uga sira kang sira panggon iku kabeh manusa mesti ngobrol. Apa kang dadi sini mesti dimuntahake ing dhuwur. Memuntahkan segala sesuatu kang sing ana ning jero bumi. Ya sampai yo mletek padha mawon. Nek ra iman tapi nek iman kudu. Lan bumi malih kosong saking bahan menungso. Bumi mesti tunduk taat marang pengirane. Lan kang mengkono iku wis dadi ketepane pengiran kang maha agung. Besok yang wis mengkono bumi mesti tunduk. Menungso mesti bakal ketemu ngamale dhewe. Kocar kacire kocar kacire kehidupan. Lah nek ngelake ngeten iki dirusuki wadah ana wong donyol apa timah ana wong nyolong sejenak jenak awak dhewe kenyataane buku sing nganggo S2 sing nganggo teh tenang mawon. Dunya iku gak diatur wong ngono iku. Nek karepe dintal dintekno kabeh nek tau blendingan. Ngaten mawon nek sing penting awak dhewe ibadah ya iso ibadah. Nandhake nek bumi iki panci disediake awak dhewe kanggo sarana awak dhewe nyaboti ngaku mari Gusti. Lah bedhae langit niku sebab omah. Nggih, lan mudune para malaikat. Gusti Allah Ta'ala berdawuh wa yawma tashaqqaqus sama'u bil ghamami wa nuzilal malaikatu tanzila. Awas besok langit itu bakal bedah sebab mendung putih. Lan malaikat bakal padha mendung lewat bedahe langit. Maupun nek langit gak dibedah gak iso mudhun nggih saged. Tapi tetap memahami apa kang dadi pakersane Gusti Allah niku hanya sebuah tanda. Tandane napa? Tandane kiamat wis teko. Nggih, dosa asik. Musa masih dunya nggih. Bedhae langit nggih nalika akhire gunung-gunung niku penduduk bumi taksih urip to. Nggih, sehingga roh bedhae langit. Roh isen-isene bumi sing muntah niku roh nggih krana durung nafkhatul ulah nek nafkhatul ulah beda meneh ngoten dadi apa benturan antarane gunung nggih cebloke lintang bedhae langit muntahe bumi niku sadurunge nafkhatul ulah wong yo nek jenenge temenan sampean bayangke nggih rekasane wong lagi ana banjir wae rekasane ngono. Lah artine tambah dawa niku tambah luas sebab kumpule pecahan bumi lan lintang-lintang lan srengenge lan rembulan. Nggih. Bulan niku nggih sing asale mlaku tenang. Kan tenang. Nggih kaya niku lebih tenang mlakune dibanding srengenge. Soale nek bulan niku kan nggih kadang-kadang sengenge ya sami cuman kan panasnya kan luwe akhirnya nggak ngaget orang kayak panasnya langit apa lintang di tatapan sing repot itu nek wis napa antarane srengenge karo bulan do tatapan itu wis gelap gulita mulane hakikine kaya wedal-wedal ngeten iki antarane bulan karo sengene gudak. Ora gudak kan sebab bayar bank lho bulan bayar bank wae kaya gudak. Mulane tondo tumrap bulan karo sengene ku kadang-kadang ana sing jenenge graha. Lah artine bumi memuntahkan niku bahan-bahan manusa sing wis dadi lemah kang asale saking balung daging lan liyane sebab muntang matine bumi kang wis mawur-mawur malih manggon ing dhuwur kabeh. Sampai
sampean sok nek kepengin diakeh sing apik ning ngenteni nek ngono demi memuntahkan isi ini tapi kalau gak kepengin soalnya kalau mau duwe sama sing guru duwe nah kalau kan mau duwe oke jadi kalau tenang mau kalau gak kepengin nggih jadi niku sing dikarepe memuntahkan apa kang dadi isine Bu jadi wong-wong sing nggih sing dadi krana bumi wis bener-bener aju wis mau cara nanti telo nek jalo buka isine gede-gede jadi kelompok ana ing aju dana kang ora rusak dadi kabeh niku intisan tubuh manusia niku akhirnya manggon tengene ajibun dan sing ora rusak sebenarnya itu gak rusak nune Allah subhanahu wa ta'ala nganaki udan udan nuli padha mongkok saya gede hingga bentuke kaya bentuk menungso asale nggih pating lita ana ing dunia anyar situs tambah luas niku niku keadaane bumi saya mau diceritake nek mau mudhun apa krana ana tambahan pecahan bintang pecahan bulan pecahan srengenge mulane akhirnya mau menjadi lebih luas lah nalika akhire nafsul ulad ditiup mau mati kabeh nek wis mati kabeh akhire ora ana sing urip kejaba Gusti Allah nalika niku akhire Gusti Allah nurunke udah nah cara wong kiai kuno biyen le cerita udan mani selama 40 Udane kok redo mongko pati glitak nang ngene bumi anyar nuli Israfil niuke semprunge kang aku windu nafsul sani terjadi nuli ruh kang ana ing semprunge malaikat Israfil padha metu goleki jasate dhewe yen wis mlebu nuli urip nganggo jasad kang digunakake urip ana ing bumi saiki yo bumi yo jasate sampeyan niku cuma terkering keterangan sanes wonten keterangan nek jenengan sakniki urip teng tenggene bumi wedal iki rohe sampeyan dibuntel jasad dibuntel roko tapi besok niku jasad sampeyan sing dibuntel roh jadi sing dibuat roh dan bentuke piye sampeyan gawe anake ra iso sampeyan iso gawe iki gak iso dadekne kan ngoten jadi gak usah dibayangke sing angel-angel semoga dawuh ya Allah ngoten nggih mulai krana masih ada perpaduan dua unsur antara jasad kali roh mulai nalika untuk nikmat swarga yo nikmat temenan wong jana jasad nalika mangan apa ya rasa rasane apa krana ana jasad ning jero lah nalika diantem godho ora nek wong biyen cerita kan godho mulai kan niku iki nek temenan krana kowe jana jasad kowe ora jasad temenan dadi yo nampa lara yo nampa kepenak tergantung amale dhewe Dawe Abdul Aziz Ad-Dabbagh dari Abdul Aziz Ad-Dabbagh ini salah satu wali di antara wali sing kelasnya sakelas karo Abdul Qadir Jailani udune menungso ora ana ing ngarep nanging ing bumi ya udal niku nek miturut ngendikane Abdul Aziz Ad-Dabbagh udune wong iku manggone nek guri garengan yen wis kaya ngono wong mukmin ngucap alhamdulillahilladzi azhaba 'anil hazan alhamdulillah Gusti niku
pemature wong-wong mukmin sampun dengan icalaken saking kita kesusahan. Yen wong kafir pun kita membahasana marwadina ngata iku ucapane wong kafir. Beda karo ucapane wong mukmin. Terus ya. Ya ayyuhal insan wiling-wiling para manungsa. Manungsa wiling inna kadune sira kadipun iku mesti payah-payah ngamale ila rabbika marang pangeran ira kadhekan kelawan payah kang temenan. Famulaki monggo bakal ketemu ngamal nira kabeh. Para manungsa sira kabeh iku mesti urip sing payah nalika ngabekti ngawul maring Gusti Allah. Urip kangelan hingga ketemu pangeran nira yaiku mati. Nuli mesti nalika wis ngono nalika mati mesti bakal ketemu apa kang sira kangeni. Nalika sampean urip nggih saenake bakal sampean sing sampean ungguh ya saenake niku wau. Nalika sampean urip temenan temen nggih ora nakalan sampean ya sing dunduh ya perkara sing temen sing ora nakalan. Pamaman wana kutai wong utia kang dipari sapa man kita bawe kita iman. Maksudnya catatan ngamal dia milih kelawan tangan nengriman fasal wong bakal dihisab sapa man. Fasaufa yuhasabu mongko bakal dihisab sapa man hisaban kelawan hisab yasiron kang sedikit. Wayang wali bulan bali sapa man ila ahlihi marang ahli man masruqan kali bunga. Wa maman lanan kuntai wong utia kang den mari sapa kita bawe kita biman ing dalan ngamale manwara doi dalem bumine gegeriman fasal mongko bakal ngundang-undang saman fasal yad'u mongko bakal ngundang-undang saman suburon ing kerusakan waya selawan bakal mlebu saman sairon ing neraka sae innahu suniman kana iku rasulullah bi ali dalam kocok kancane man masurot iku bunga innahu suniman donna iku nyono soman alayahura ing sunik lakuan layahura iku ora pisan-pisan bali sapa man bala iya inna rabbahu suni pangerane man kana iku ana sapa rabbi kelawan man basiran iku mirsani besok kapan lu teko dina kiamat sapa-sapa kang diparingi bisa nampa buku catatan ngamali kanthi tangan tengen besok sampeyan iki bakal dikai buku catatan ngamal sing wektu iki wektu gampang ning donya iki ana jumlise dhewe yaiku roke ate lha roke ate iku klebu golongane malaikat muakibah malaikat sing jaga keberadaane manusa
sing ditugasno dening Gusti Allah sing cacahe sing akeh ana 10. Lah besok tentang ngamale sampeyan sing ditulisi dening Rokib karo Atit niku nalika sampeyan tampa nganggo tangan tengen tandane nek sampeyan kok geleme nampani nganggo tangan tengen wong iku tentu bakal dihisab namung sethithik ketok sampeyan ki ahli swarga ngono gampang mulane nalika urip nek donya lah apa iku nalika ngombe nalika mangan nalika nampani sesuatu iku dikon latih nganggo tangan tengen sehingga wong ku nalika wudu mawon dengan yo wudu kaya Gusti nggih mbasuh tangan tengen mugi mangke kula nalika napa catatan ngamal kula dikula tampi kanthi tangan tengen sampeyan tau ndonga ora Pak yo kadang-kadang ora dan itu sing repot lah niku nek wis eling terus kan wudu sampeyan njaluk Gusti Allah lah dengan nampani kalau diwai wong ya ini mau aku nglatih tanganku nalika nampani buku setan ngamal besok tak tompo karo tangan niku latihan mental lho sampeyan ora percaya ngeten lho sampeyan nggih delok ya mbah iku kiai nggih mbah iku piyai nggih nek sampeyan ora percaya kok delok YouTube kok nalika pasamuan diner nggih engko akeh sing ngombe nganggo tangan kiwa padahal kudune tangan tengen tapi kenyataane gagal nglatih tangane kanggo nglakoni barang sing apik nganggo tangan tengen lah mulane jabatan status sosial itu tidak menentukan tentang nasib seseorang mengko nalika nek gune akhirat iso uga wong sing lunak-lunak ketoke ora iso ndenderane kendhete iku nalika besok nomor tangan malah ditampa kanthi bagus karo kanthi tangan tengen jadi nek wis napa catatan ngamal kok ditampa karo tangan tengen iku mengko dihisab sing dikepelak sampeyan diinterogasi yo kosong kowe iki tertuduh iki ana wong pemalingan sing dicurigai kowe iki lumur ndi lah pertanyaane suwake hisab hitung-hitungan tapi nek sampeyan nomore buku tentang ngamal ketok wis kandhane dhewe ketara namane tangan tengen dihisab kanthi sedih wong iku bakal bali marang keluargane iku para widodari nggih karo widodari balik tenang balik nanti nok swarga mung iki kula cerita awak dhewe iku nok swarga iku balik ngono lho kula awak dhewe masale kok wis swarga kare-kare sampe gak gelem balik kebangetan temen potongane karo dalan mulih pokoknya awak dhewe iku kecenderungane luwih iso bali nang swarga krana anak Adam iku asale metune kok swarga bali ya swarga bali wis kali-kali kok nganti ora bali swarga ora nono neraka ya cilaka cek ngono kok iki mulai dari marang keluarga iku para widodari sing pripate blolok-blolok nah cara kula bayangke budal kula ngaos nggih kan TPR kan film India bintangnya Sri Devi eling Sri Devi kok mripate blalak bayangan kula opo niku mene niku jarene widodari malah ora malah kudu sampe berarti ijen kuwi widodari Sri Devi kok blalak pripate nggih masa kok bintang film Indonesia niku sing pripate blalak-blalak nggih kejaba widodari uga wildan anak-anak bagus ganteng lan liyane kanthi bunga wildan iku sinten wildan iku
wong bocah sing mati cilik sing akhire dadi penghuni surga, dadi pelayan swarga niku wiridan. Lane nek cara napa iki jengen fa'inal isma'ilun musamma. Kuwi kadang-kadang nek ana anak atau putune wong anake wong lah karo nggih kok dijenengi wildan niku kula rada kaget kok gak kuwatir ya lho kok iso kuwatir menek mati cilik najano mboten pengaruh lho tapi wong keterangan napa iki ulama fa'inal isma'ilun musamma. Jadi nek cara kula nggih termasuk jenengan sing kula hindari wildan. Karena sinane wildan kaya arep mati dugi balik. Nah jangan dene yo ora ning krana saking ora ngertine wong tuane mau. Wildan saputra wis bayang wildan iku bocah sing mati cilik sing dadi pelayan swarga. Lha apa ya kira-kira mati ngarep mati cilik tuwale ini ana anak jeneng Abimanyu. Abimanyu itu menika dia cara wayangi ganteng. Jadi anak-anak Pandhawa itu kan banyak sing luwih ganteng kan. Mirip Abimanyu kan ngeten. Tapi mati kan koso jeneng. Jadi nek cara jenenge apa itu lembek. Sampai kula nu nalika akhire enggak ape yang jeneng Aisyah lho. Aisyah sing bagus lho, garwane Kanjeng Nabi. Cuwantik lho, salehah, jatah swarga ning kula. Wedine napa? Pater nek kan anak. Dulu Aisyah itu boten gadah putra. Niku nalika ngene iki keterangan fa innal isma'ilul musamma. Tapi yo ora pengaruh. Nyatane wong sing jenenge Aisyah dhewe anak pirang-pirang yo kaya cuman kula secara dadi wedi. Nyambut iki. Sampeyan ora ngerti wae, nek ora ngerti ya dadi tenang ae ora ngerti kan tenang ya ora kuwatir piye-piye. Soale ora ngerti. Dene sapa wong kang diparingi buku catatan ngamal ana ing mburi negeri. Nggih, topo karo ngene. Wong iku tentu bakal sambat-sambat gandeng karo kerusakan lan silakane awake. Topo disinggur nganggo tangan wis ketok nek rekoso nalika hisab. Wong iku mesti bakal mlebu neraka sair. Nggih. Dipastikan tenggene ayat menika wa yaswa sa'iru innahu kana fi alihi masrura. Wong kang ngene iki ing zaman urip ing donya padha bunga-bunga karo kanca kancane ayo di sithik akhire sithik kete jek kurang lega kurang anget urene kurang anget tokono sate bunga dene buat padha nyono-nyono yen ora bakal urip meneh. Nanging pangerane iku Allah pirsa yen dhewe mesti bali urip maneh ngadep ana ing pengadilanne Allah. Ya kawit mau tambahan kok tentang hisab. Belakangan hisab opo? Hisab iku mentokake ngamal, nggih ngetokno ngamal marang wong kang lakoni ngamal iku ana ing donya. Nuli wong iso weruh ngamal taat lan ngamal maksiat. Diketok ngamal, ben pas malam itu jam sekian kowe nang ngene Darul Muslim keadaan ngaji. Ngene diketok. Niku hisab. Nuli ngamale taate diganjar dening Allah. Lan ngamal maksiate wis uga disepuro dening Gusti Allah. Diriwayatake saking Siti Aisyah radhiyallahu anha panjenengan dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dawuh
khusiba udhiba. Artine sapa-sapa kang dihisab mesti disiksa. Nggih. Wong kok dihisab mesti disiksa. Mulane ana formula kanggo ngadepi nggih. Nalika sampeyan besok tengene akhirat mlebu swarga tanpa hisab niku ana carane napa? Carane sampeyan urip kudu anut napa kang dadi uripe Kanjeng Nabi segala sesuatune. Nggih. Nah, sampeyan awur-awuran yo ora iso. Karena napa? Sing dadi kategori iki sampeyan kudu anut cara uripe Kanjeng Nabi. Mulane saking wong awur-awuran lek anut sing dadi dengung-dengungkan iku nalika antiku nggih akhire macam-macam mulai semua iki ngoten-ngoten iku nggih nalika Kanjeng Nabi dawuh man khosifaul dziba sapa-sapa kang dikisah mesti disiksa akhire Sayyidah Aisyah matur Ndoro Aisyah matur punapa pengiran boten dawuh wasau bayu asabu hisabai yasira. Kanjeng Rasul dawuh Kanjeng Nabi jangan kok ngendika wong sing disik wong dikisah ku ya disiksa padahal Gusti Allah dawuh wasau bayu asabu hisabai yasira. Monggo bakal dihisab kelawan hisab sing gampang. Quran wae kan ngeten. Kanjeng Rasul mangsuni kang dikarepake iki ayat iku diduduhake ngamal. Nanging sapa-sapa wong kang dijlimeti lan diteliti ngamale mesti cilaka. Nggih, dadi kula jenengan iki nek dijlimeti apa kang dadi kesalahane awak dhewe nalika urip ngabekti maring Gusti Allah. Walas ora ana sing modal apa-apa ndek kan. Tadi fala uqsimu bisyafaqi wal laili wa ma wasaqu. Terus ya wal qamaru idan tasaqala tarkabun wa qawqan am tabaqu ma lahum la yu'minun wa idza quri'a 'alaihim al-qur'anu la yasjudun. Subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar balil ladzina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'un basyirhum bi'adzabin alim illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati lahum ajrun ghairu mamnun. Qala fala usi monggo sumpah ingsun bisa mati demi miku apa walailan demi mongso bengi wa malan barang sabako wasako kang mlebu ing mongso bengi apa wal qamaruan demi bulan ida tasako lan tetkale semurna padange bulan latar kabuna yakti bakal ngalami sira apa bakal ikan gawat anto bakin ing dalem sause kegawatan liya famalahum fama mongko tawi apa lahum kedue kufar layu minah ale ora padha iman sapa kufar wa idza kuran kali diwacaake alaihi ing atase kufar Al-Qur'an Qur'an iku la juduna mongko ora padha sujud sapa kufar bali alladzina wong akeh kafir kang padha kufur sapa alladzina yukadzibuna iku padha ngurake sapa alladzina wallahu ta'ala alamu kumudane bima kelawan barang yu'una kang ngumpulake ngamale sapa kufur babashir monggo hubungan sira ing kufar biadzabil lawan biadzabil lawan siksa alimin kang loro illal ladzina bali utahe wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina wa amilun padha ngamal sapa alladzina sholihati biro-biro ngamal bagus lahum iku tetep kedue alladzina ajrun utahe ganjaran ghairu mamnunin kang ora pegot ingsun sumpah demi miku abah demi mangsa bengi lan kabeh ayaman kang ngumpul ing mangsa bengi demi rembulan kang sempurna padange
sira kabeh mesti bakal ngalami rekoso lan ngadepi kegawatan-kegawatan. Apa sebabnya wong kafir kok ora gelem do iman? Apa sebabnya wong kafir yen diajak yen diwaca Al-Qur'an ora gelem padha sujud? Gak gateki. Iku apa sebab? Perkarane iku wong kafir padha nggorake dawuh-dawuhe Allah gak ngandel. Gak ngandel tentang dawuh-dawuh Gusti Allah sing diterangake dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ya ora nabi, kan nabi wis rasa iman. Sampeyan iki kan aneh. Wong ora nabi ono wong sing ganteni nabi perlu nyampe ayat-ayat Gusti Allah dengan segala macam alasan. Sing sampeyan bener-bener ki miturut nalare sampeyan dewi. Sehingga sampeyan dikandani ya tetep ndak. Allah pirsa ngamal-ngamal sing dikumpulake wong-wong kafir ana ing buku tentang ngamali. Sangga ing Muhammad iku wong-wong kafir suka sira dawuh dhewe mesti bakal ngadepi lan ngrasake siksane Allah kang banget larane. Nek lanjut nek kufur. Dene wong-wong kang padha iman lan gelem ngamal saleh mesti bakal nampa ganjaran sing ora ana pedhote. Sehingga nalika nek swarga ya langgeng temen-temenan. Jadi keterangan ayat 19. Ayat 19. Latar kabun nabokon antobau. Ini gua keterangan gak? Juga. Ya itu nalika ngadepi malaikat mati kang gegirisi. Lan ngadepi pencabutan roh kang larane diumpamake kaya kain sutra kang di kebyumake ana ing nuri ditarik. Dedel kabeh. Sakitnya bagai sutra dicabut dari duri. Nek versi Omai Rama lagune kan ngeten. Ngono iku ya Omai Rama sing anu ora kok kitab niki sing anu mboten ngoten. Wong panji ben payu kan. Jadi digawe kok boleh sesuatu sing istimewa. Mulane akhirnya laris. Utawa kaya di pukul pedang kaping 100. Iku penjabutan nyawa. Ngadepi pitakon malaikat mungkar nakir. Ngadepi fitnah kubur lan siksa kubur. Ngadepi gonjang ganjinge bumi, ajune bumi lan kabeh langit, lintang-lintang rembulan lan sing ngadepi mlebune roh kang urip maneh. Nek diceritake sih gampang, engko nalika akhire ditanyekno nggone ya ul bahas kan ngoten mawon nek diceritake. Nggih, dengan ringannya. Ya engko nek sing amale bagus, ya malah ganteng, nek sing amale elek malah elek. Mboten sekedar niku. Wong ruhe wong iku nalika akhire jasade malah elek. Akhir ruhe samarmu aku gak iki jasadku biyen ganteng. Ganteng kok menelek. Akhirnya nang dunya nang gone akhirat yaumul ba'ats. Cara napa iki? Kaya nek kiai biyen do crita niku kaya wong ngarit sing netel suket. Nggih, dipuidak sehingga roh niku akhire gelem yo mlebu ning gone jasade, ora gelem yo mlebu ning gone jasade. Sampeyan tau ngarit? Nek netel ngoten niku lho. Ditetel temenan. Rono mau aku dipen ganteng kok malah jadi celeng, ini cerai celeng, repot tak? Loh, roh niku yo nakale sampeyan iki. Nggih. Mosok nek cara bakule berkesempatan ya iso ido. Mosok dilebokno jasa sing gak basin ya emoh. Ular kabeh seten. Nggih, jawane sing ganteng. Niku iki lho. Soale
ngadepi suwene ngadep ana ing masar hingga 300 taun kanggone wong kafir tanpa sandang tanpa kepangan ngadepi macam-macam menungso kang bentuk awake miturut ngamal alane miturut ngamali diwiri-diwine dunya nek sing kelakuane apik masih ana dunya welek dadi giyanten lan kula pede kula pede nek ra patek ganteng gak apa-apa warep-warep wajal kadang aku bakale temen pede ngoten mawon lan nek ora iso ngoten nggih ngadepi pola manusa kang uyel-uyelan tumpang tindih ana ing mahsar ngadepi banjir keringet ngadepi neraka jahanam kang diganduli malaikat Zabaniyah sampeyan liwat sirat nek ora duwe senjata kanggo nangkis napa tekene malaikat Zabaniyah digantel mangke digialan gajah yang jebul nek sampeyan duwe amalan duwe amalan sing iso nawarno gantolane malaikat Zabaniyah nek sampeyan ketoke geraya mlebu ternyata karo rekata dulu kacau jan lah ngadepi hisab iku garwa mulane akhire diarani sing tegese pemeriksaan ngamal ngadepi timbangan ngamal ngadepi uwal kang ana ing dhuwure neraka jahanam lan liya dadi bentangane sirat niku ngisore neraka jahanam lah ana ing akhire iki ayat wong kang maca disunatake sujud kang diarani sujud tilawah sujud tilawah itu namung sepisan yen ing sajroning salat terus sujud maca sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwati fa tabarakallahu ahsanul khaliqin nek kula boten apal kowe subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wa ibadah sing penak-penak mawon sing angel-angel kon ngapal Allah rasa-rasa kula soalé yakin tasbih ngoten mawon cukup kanggo swarga nggih suratul buruji makiyatun wa hiya isnatani wa isruna ayatan wa alam biswab al-fatihah ngapunten ya